Solo le oleh payungmu to mak jentit lolo lobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah sholatan daimatan bidawami mulkillah sholatan daimatan bidawami mulkillah. Sluku batok batoke ela elo siramo menyang Solo leh oleh payungmu to mak jentit lolo bah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah sholatan daimatan bidawami mulkillah sholatan daimatan bidawami mulkillah. Sluku batok batoke ela elo siramo menyang Solo leh oleh payungmu to mak jentit lolo lobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit. Maulaya salli wa salim iman abadan ala habibika khairil khalqi kullihimi. Uripmu ono sing ngawasi amalmu ono sing nyateti wong urip neng dunya iki bakale bali mring ilahi. Wong urip ono dunyane
Repote dadi petani, solate terkadang lali. Opo meneh wayahe tandur, solate diundur-undur. Repote wong garap sawah, solate sawaya-waya. Opo meneh wayahe panen, solate
Astagfirullah Rabbal baroya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngaji iku sanggune mati. Wong mati iku banget larane, sebab nyawane hilang saking aweki. Sebab nyawane hilang saking aweki. Wong urip ning dunya iku mung sesaat, mongko sing akeh anggonmu tobat, tobat saking sekabeh maksiat mumpung durung teko waktune wafat. Mumpung durung teko waktune wafat. Untung tamen wong sing dalam sholat lan ngakeh-akehi maca sholawat, sholawat mari Nabi Muhammad. Sebab ngajeng-ngajeng angsal syafaat. Sebab ngajeng-ngajeng angsal syafaat. Ya Allah Gusti kula nyuwun pinaringan istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Benjang pejah husnul khotimah. Astagfirullah Rabbal baroya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan.
wal baroya, astaghfirullah minal khotoya. Robbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihah. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sisyani wa daroji. Atfata ya jirotal alami, ya uhailal judi wal karomi. Ya uhailal judi. Wal karomi. Gawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji marang pangeran. Kang paring rahmat lan kenikmatan, rino wengine tanpa pitungan. Rino wengine Tanpa pitungan. duh bolo konco priyo wanito, ojo mengaji syariat bloko. Gur pinter dongeng nulis lan moco, tembe mburine bakal sengsara. Tembe mburine Bakal sengsara. akeh kang apal Quran haditse, seneng ngafirke marang liyane. Kafire dewe gak digadekke, yen isih kotor ati akale. Yen isih kotor Ati akale. gampang kebujuk nafsu angkara ing pepaese kebiaren dunya. Iri lan meri sugihe tangga, Mula atine, peteng lan nista. mula atine. Peteng lan nista. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sisyani wa daroji. Atfata ya jirotal alamin. Ya uhailal judi wal karomi. Ya uhailal judi. Wal karomi. Ayo sedulur jong lalekake Wajib ngaji sapranatane. dino ngandelke iman tauhide. Baguse sangu mulya matine. Baguse sangu mulya matine. Kang aran soleh bagus atine, krono mapan sering ilmune.
Kanjeng Nabi lahire ono ing Mekah dinten Isnin 12 tahun gajah, ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang romo asmane Sayyid Abdullah. Ono ing dunya sira Islam rukune, Rukun Islam yoiku ono 5. siji syahadat, loro sholat kang sampurna, Telu zakat, papat poso, 5 haji. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillah
gampang syarate asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, sapa ora ngaji bakal rugi. Rugi dunia ora dadi opo, rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni yen disiksa ora mari-mari. Mula kanca ayo padha ngaji, mumpung durung ketekan pati. Isih cilik diulang ngaji, sok yen gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, sapa ora ngaji bakal rugi. Rugi dunia ora dadi opo, rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni yen disiksa ora mari-mari. Mula kanca ayo aja ngaji, mumpung durung ketekan pati. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Isih cilik diulang ngaji, sok yen gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, sapa ora ngaji bakal rugi. Rugi dunia ora dadi opo, rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni yen
dodo tira kanggo mbasuh dodo tira. Dodo tira kumitir beda ing pinggir gondomono slumatono kanggo sebo mengko sore. Kanggo sebo mengko sore. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Yen wis mati di bondo ora melu, bojo ayu wis ana sing nemu. Urip pisan aja mung tulanan, istiqomah derek pengajian. Sing ning kubur rasane loro, anak bojo ora tau donga. Sing ning kubur padha
mbok kira